Memperesi Bapak Kades Darmasari Pak Sudirman ngersakna padang bulan ya tak? Ya malah jumbo ini jebulannya tanggal 1 Juli ulang tahun Bayangkara Kaping pira? 80 Semboyane Polri memiliki rakyat milik rakyat. oh yang milik rakyat Oh ya kaya temenan. Mulane lagune padang bulan. Eling-eling karo bangsa Indonesia. Eling-eling karo perjuangane para pejuang sing padha gugur nang medan peperangan. Lah piye? Juga kene wilayah Banjarnegara kuwi ben wilayah para pejuang. Mulai jajal siki nyung jaluk wiwin menembang Linggamas. Salam dari penggemar Gareng Gaul Kalilanda. Gareng Gaul bersama Linggamas Bapak Saryono Pringtali Kebanaran jaluk wiwin jaluk wiwin ora wiwin anggere ora kenti jere ora ini ora wiwin Surabaya ora wiwin ora kak wiwin ya ora kakak maksudnya kakak wiwin iya kakak suka mbak aja acara kakak seneng anggone kene wiwin wiwin asal kanggo nang Banjarnegara kok kaya cerak banget maksudnya nah apa sih ya belum oh iya kan ya tekan rumah dari ngalor ya iya ngomong di asline caket sempor oh berarti mengenai Pak Dewi oke melu mobil apa mangkat dewek ada mobil tapi maksudnya bermangkat dewek garapane sing bonceng kan masa nabi sama sih sing garut dijujuki jadi apa lah jujuki makem yang bergana kene jan keserten ya Wi alhamdulillah matur suwun penontonnya luar biasa dasarnya terang dalam manik wis padha panen aku kok panen apa derek Pak oh tapi tandur oh tak gede enggak panennya sing apik nggih Pak mangga langsung di hotel Win melok sing mandar mesrep
kiai sepuh ingkang bersemangat boleh ngibing yang mereka sehat. Dasare semangat nyambut gawene ya semangat. Salaman karo sinden. Kita Mbah seduluran iki Mbah. Sehat-sehat iki Mbah. Semangat Mbah. Kamare nyitak batan apa betul? Oh, nggih syukur nggih Mbah aja. Siki kali sikus mengudun mana pamundutan ku sebagai orang berapa gustinya. Nggih. Niki pamundutan saking Pak Kades Rendra kesana jarum-jarum.